Kali ini ada Amalia, Amazing. Yo. Permintaane bocah-bocah ya. Bocah-bocah iki mah wis ya, memberikan satu kode untuk aku tadi. Yup. Dadi presiden dipaksa mudhun parlemen jarene kasus ngono jarene kasus ini ning ra ono nyatane dadi lawan politik orde baru dadi korban ambisi reformis palsu yo senajan cacat netramu nanging ngerti batinmu nganti kucing nganti asu LSM opo partai ormas opo pun RT sing penting itu bedake yo baby kelingan walemu sing prasaja sawer aku mau ngayomi jagat raya MKS Kending Audio Kancah Kayen channel channel matur thank you Amalia Amalje matur suwun Pak Ibu saungamu akeh sing rumangsa kelangan ketika rakyat sing wis lila dadi korban dicekel rono rene mergo mbelani rakyate sing dianggep ra penting lan tansah disingkirake saungamu akeh sing rumangsa kelangan merdeka rakyat sing wis lila dadi korban dicekel rono rene mergo mbelani rakyate sing dianggep ra penting lan tansah disingkirake berarti api terima kasih ya sayang cacat netramu nanging ngerti batinmu nganti kucing nganti asu LSM opo partai ormas opo mung RT sing penting ku pindake kelingan walemu sing rakyat sing wis lila dadi korban dicekel rono rene
wis lilo ta